ngano pindah apa? Oh munggah. Vamos, teko. Sen konven dari RI Rama Indra. Ketemu Mbah Jangkrik meneh. Nang ndi ketemu Mbah Jangkrik ya lho.
Mbah Jangkrik, Mbah Jangkrik. Nanti Wan. Dhisik. Dinteni ra moro-moro Mbah Jangkrik iki. Angger aku golek video nang ndi mesti ketemu Mbah Jangkrik aku. Nang ndi aku ketemu Mbah Jangkrik to. Bah, kula teng pundi-pundi kok. Aku mesti petuan sampean lho, Mbah yo. Ndi rumah kok ketet iki. Halo, nek kucuk wireng lho, Jan. Apa nih, Mbah? Anu Marianu itu ya suwe lho. Kosoki. Oh, melati. Lah nyonyae ndi, Mbah? Nyonyae prek wis dhisik apa mandek nggon nonton. Waduh, bahaya iki nang ndi iki? Anu golek sarapan nang ngarepe Dipo. Oh, iya. Sedeng, Mbah. Cukup terus. Aman. Yanmar AW70. Ini armada yang muat komben Gapoktan Maxi Bimo. Pindah pun di Pak. Solo, balik Solo. Yanmar AW70V pindah lokasi ke Varia Agung Blok Solo. Di sini yang masih kerja Nagita Sawafina NDR 85 Turbomatic